Teman-teman dan sahabat dimanapun Anda berada, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, di putaran ke-6 pada bulan Juni 2025 ini di Kabupaten Blora ini Mazda pentas ya. Yang perlu saya sampaikan yang pertama, inilah tempatnya yang representatif, teman-teman ya. Ini tentu menyenangkan ya, dengan perangkat gamelan baru tentunya lagi senang-senangnya, kemudian panggungnya seperti ini, lightingnya bagus, kemudian sindennya ada 6 ya, 6 tambah bintang tamu 7, jadi Mbak Lintang Kairo ya, juga dari Kediri. Ternyata ada informasi bahwa di dalam deskripsi itu ada Gareng Jajak. Tentunya ini semakin lengkap pentas Mazda dengan tempat yang bagus, kemudian situasi yang menyenangkan, kemudian ada bintang tamu dan ada pelawak. Teman-teman, tentunya di dalam lakon Wirata Parwa ini mesti ada sesuatu yang dinantikan ya. Selain di segmen hiburan, selain di sesi hiburan, ini pasti dinanti-nanti. Untuk itu tidak panjang kata, kita saksikan saja, teman-teman. Amuk Suramrata Cawrata rebutan. Hei, 1000 pareng maju, 100 pareng ambrus. Hei, Jaka Bilawa. Pancen kowe bisa mateni adikku Rajamala. Ning iki botoe sing maju, Kincaka rupa adepana. Ngecak pirang dina tak lateni kowe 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 kowe. Sopo iki, Dik, cantik men iki? Payuh-payuh. Wiwit saka pucuk rambut nganti jempolan sikil renek gethek cacate. Ae cantik. Namane pean sapa? Hmm? Inggih Raden. Menapa paduka pangkling kalian kula? Pangling wae. Kula nate ketemu kalian panjenengan. Loh, ketemu ning ndi? Wonten Kaputren Negara Wirata. Kula menika abdinipun Dewi Utari. Kowe abdine Dewi Utari? Inggih. Jenengmu sapa? Niken Salindri. Yo. Kowe to sing gegerne dunia akhirat, kowe to? Hmm? Wis, perkara Rajamala mati nomor 17, sing penting aku iso ketemu karo dirimu. Nah. Kowe kuwi disawang saka kadohan demes, disawang saka cedhak pantes, wiwit pucuk rambut kanthi jempol suku babar pisan ora ana cacate. Wah, rambut ngembang bakung marake ati bingung, mripat damar kanginan nuwuhke rasa kasmaran, lambene manggis karengat yen pinuju mesem jiwat, payudara wewek ning kathok marake sesek. Yo. Ngapa to ngono kuwi, aku gething, aku ngono kuwi gething, aku ngono kuwi. Wes, ndak usah tedeng aling-aling, aling-aling tedeng. Aku seneng karo kowe, aku kedanan karo kowe, aku sayang karo pean. Hah? Hah? Asline omahmu ngendi? Nggih daerah mriki-mriki mawon, kula abdine Dewi Utari. Ngono nggih. Kowe njaluk apa? Dri? Waton ora njaluk tumuruning lintang lawan rembulan, kowe tetep tak sembadani. Ning kene sing enek nggur karyaku karo kowe. Kowe gelem ora dadi bojoku? Kowe dadi bojoku ora bakal tiba ning parang curi, nanging bakal tiba ana kasur babut. Manuta kelawan aku dadi bojone Raden Kincaka Rupa. Panjenengan niku sampun sepuh, kula niku taksih bocah. Jarak umure niku adoh sanget. Napa paduka kalian kula niku ibarate umure adoh napa mboten masalah? Lho, wong tuwek kaya aku ki entuk cah enom kaya kowe, entuk cah cilik kaya kowe iki padha karo entuk jamu ngono. Malah guyu. Guyu piye malah. Nggih, Bloko Suto, blak kutang terus terang mawon. Piye? Kula sampun gadah pacangan. Kowe? Nggih. Kowe wis duwe pacangan? Inggih. Pedhotne karo aku. Nggih, menika cara nista wonten cara ingkang langkung utama. Cara sing luwih apik piye? Panjenengan tembung mawon pacangan kula nek paduka kepenginaken kula. Bojomu kuwi? Bojo kula niku mapan madyaratri, tengah wengi udakawis 11.30, sekedap malih mapan wonten ing pojok beteng Negara Wirata. Mapane ana pojok beteng Negara Wirata. Inggih, jam 11.30. Bojomu ki jane bangsane apa? Bangsane gendruwo. Yo yo. Musik to? Kowe iki cah ayune kaya ngono kok bojomu kok milih gendruwo. Yo aja ngenyek gendruwo, nadan gendruwo malah gendruwo iso suwi ngono. Apane lek omong-omongan ki lho. Oh, nek omong-omongan. Ya mangke nek sampun paduka dililani kalih bojo kula, paduka gelem ngrabi kula, monggo to kadhahara sak wanci-wanci paribasan sekul mungguing rampadan kapuluka sak wanci-wanci kula ndederek. Yo, kowe ngomong ngono kuwi ning jero kene kaya ana sing ngubah dhewe lho, Kek. Tenan. Tak petukane bojomu dina iki. Inggih, monggo sinuwun. Nyapa to ngono kuwi, nyapa rasa jual jawil, nyapa gething aku ngono, mbok sok ae nek wis rabi. Ah iya. Mlaku kok mburi sok egak egok egak egok. Poh. Bilawa aku tulungana. Kowe ngopo aku digoda-goda karo nayaka Negara Wirata jenenge Kincaka Rupa yo nek nyawang aku pucuk rambut nganti jempol sikil, nek menteleng ra kedhep munggah medun tekan dodo muandhek suwi ngono. Nek nyawang kuwi, aku ngaku-ngaku nek wis duwe bojo, bojoku mapan ana pojok beteng Negara Wirata, bojoku wujude gendruwo, kowe etok-etoko dadi ndruwo ya. Ngene iki lho. Kok iso dipakakne dadi ndruwo aku iki lho. Wis to gelem, nek ora ngono aku digoda-goda nek yo nek nyawang aku mripate dikiyer-kiyerne yo irunge dimekrok-mekrokne lambene digeget-geget yo aku gila bilawa aku gila. Yo mulak patenane. Endi sing ngaku bojone Salindri? Bojomu tak jaluk. Ayo metu. Aja pirang-pirang deni kowe. Parati. Ayo metu jare 11.30 mapan ing pojok beteng Negara Wirata. Endi pewujudamu? Aduh, yung mati aku. Jiwa manjing. Ah! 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 Teman-teman, apa yang bisa saya sampaikan di dalam lakon Wirata Parwa Wirata Parwa ini yaitu segmen ini. Jadi di part ini tentu untuk pentasnya Mas Akbar Salam menarik ya, karena ada nama yang sama dengan masa lalunya Dalang ya. Sebenarnya namanya kan Salindri, kemudian ya biar menarik oleh dalangnya, oleh Mazda dinamakan Niken Salindri. Sesuatu peristiwa yang menyenangkan itu juga akan menjadi bahan jika cinta yang lagi berbunga-bunga, kemudian cinta yang tidak kesampaian atau gagal di tengah jalan atau kandas, tentunya akan menjadi bahan untuk berimajinasi seperti dalam cerita ini. Entah yang terjadi pada hati Mazda Akbar Salam, apa ini hanya sekedar ya ada satu adegan yang menarik untuk mengingatkan pada penonton bahwa suatu masa terjadi peristiwa dengan kegemasannya dilempar dengan sapu tangan. Itu menunjukkan tanda bahwa ya lemparan sapu tangan itu bentuk tanda bahwa dulu pernah terjadi kasih seperti itu, tidak dipukul dengan tangan, tidak dipukul dengan benda yang lain ya, seperti itu, teman-teman. Karena ini menarik ya di dalam lakon Wirata Parwa. Tentunya banyak yang menunggu seperti ini ya, dikala sang patih ya, akhirnya padahal kehilangan adiknya yang mati dibunuh oleh Jagal Bilo, tetapi namanya sudah ketemu wanita, semua menjadi lupa ya. Semua menjadi lupa dikala ketemu dengan Niken Salindri atau Salindri ini. Dulu pernah pentas seperti ini juga seperti itu, hanya mungkin tidak persis ya adegannya ya, teman-teman. Yang patih, sang patih yang karena sebenarnya ingin balas dendam karena adiknya meninggal, iso lupa karena seorang wanita yang cantik namanya Salindri. Seperti itu, teman-teman. Jadi itulah kelebihan seorang dalang untuk berimajinasi dalam satu pakeliran itu bisa ngarang saja, tapi ada satu peristiwa yang digunakan untuk jembatan jembatan agar pentas ini lebih menarik, lebih mendapatkan perhatian seperti itu. Dan segmen ini sebelum limbukan sukses ya, sukses tentunya ini sangat sangat dinanti itu loh, teman-teman. Jadi memang ya dunia di dalam pakeliran kan dunia bermain peran. Bermain peran itu di situ biar menarik kan seorang dalang itu berimajinasi tampilan apa ya nanti lah. Imajinasi itu ada yang ya hanya berdasarkan lamunan saja, fiktif, tidak ada satu peristiwa, tetapi juga dijembatani dengan ada satu peristiwa, termasuk peristiwa masa lalu, karena dulu Akbar Salam pernah bercinta dengan Niken Salindri kalau gitu ya. Akhirnya ini kebetulan ada adegan yang namanya sama, karena memang ayahnya Niken Salindri dulu dikala memberikan nama terimajinasi dengan ini Dewi Drupadi, jika sesinglon di Wiroto itu bernama Salindri. Sama juga dengan Ki Sukron Suwondo menamakan Ki Anom Dwijo Kangko. Kangko itu berarti ya dikala pengabdian seorang Puntadewa itu menjadi Kangko di dalam cerita Wirata Parwa ini. Tentunya pentas seperti ini menarik, teman-teman. Jadi pentas ada perangnya, ada marah-marahnya, kemudian ada adegan-adegan bercinta. Nah, kalau adegan-adegan ada percintaan seperti ini dalang Akbar ini jagonya, teman. Jagonya jadi koyok tenan gitu, seperti tenan natural ya. Tentunya seperti yang kita amati tadi, dan adegan sebelumnya tentunya juga menarik. Kemudian setelah ini adalah limbukan, teman-teman ya. Akhirnya ya semakin kesini tentunya harapannya ya dalang yang Anda suka ya, Anda idolakan, menjadi semakin progresnya semakin meningkat, semakin mengadakan inovasi-inovasi sehingga Penonton atau penggemar tidak bosan dan terus bertambah, akhirnya semakin moncer. Tentunya harapannya bisa menghibur kita semua, baik yang menonton langsung di TKP, di media sosial, kemudian ada penggemar yang di acara-acara tertentu mengundang ya, baik untuk ini syukuran khitanan, syukuran pernikahan, atau acara-acara lain termasuk bersih desa. Itulah, teman-teman, yang bisa saya sampaikan. Tentunya kita bisa terhibur selalu. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.